Lek bedane ya kuwi kewan sing duwe kuping karo ora ki ngendhok orane piye Mas Yuto? Lho, gampang niku titikane. Oh, piye? Daun telinga. Kewan kuwi nek duwe daun telinga kuwi mesti manak. Tapi nek gak duwe daun telinga kuwi mesti ngendhok. Tuh. Apa iya to, Pak? Ya iya to. Sembarang ya, Pak. Ya iya. Berarti lak nun sewu lak duwe daun telinga manak. Mana? Nek gak duwe berarti ngendhok. Sapi ya. Sapi. Sapi yo manak. Oh iya. Sebab duwe daun telinga. Terus umpamane lah apa ki jenenge pitik apa, Pak? Pitik ngendhok, ora duwe kuping kok goblok ki percel. Ya aku mung tekok kuwi. Lah Jawa. Lah banyak, Pak. Banyak kuwi ngendhok. Masalahe gak duwe daun telinga. Kleru we. Banyak ngendhok. Banyak mana? Lah kok iso? Lah nenek tulisan banyak anak-anak loh. Berarti kan mana banyak iki. Tulisannya pinggir rembang lah nang ngarepe sekolah. Banyak anak-anak loh. Apa nek tulisan hati-hati banyak ngendok. Ora enak lho, Pak. Malah goblok aku suwi-suwi. Iya ta koyo rumah sakit. Kae kerjikane kan panganan kabeh enak ya. Enak. Aku tuku kono lho tuku apa? Gedang goreng ning ngarepane lho. Gak sido aku. Lha nyapa? Aku tekok gedang gorengnya pinten niki 2005 gak sido tuku aku. Lah nyapa, Pak? Ora ya keracunan aku wong tempe goreng 2005 didol saiki. Loh, maksudnya 2000 oleh 5 ora 2005 tahun. Ora ngono pinten 2005. Ngono kok iso. Lah iki 2017 lho per aku keracunan. Kadaluwarsa lho. Kadaluwarsa Dik gedange goreng. Kadaluwarsa. Maksudnya iki 2005, Pak. 2005 ki ora taune 2000. Lah bakule ora ngomong kono sing tuku aku kok. Lah kok pengen ndang boko ya ndak tuku dele ning kono no. Boleh nyapa? 1001. Malah luwih tuwek neh kono kiyan kuwi. Bosok kowe iki lumayan lambe. 1001 maksudnya siji regane 1000. Ya ora. Ya bakulane mulai nggodhoke mulai 1001. Murahne bakul sego nang kono. Ah wis jajan sawarekmu lho segone ra diitung. Lho koclok ya kowe iki. Iya. Ya bangkrut no wong kowe. Ora. Lah terus. Wae gelem ngitungi sego sitok-sitok ngono. Oh iya. Lah segone diitung ya ngelundase ngitung sego. Mangsamu ngejas rekalan lho. Yo saiki selawatan Mas. Nggih siap. Selawatan. Sinten mawon iki? Allahumma sholli wa sallim ala. Yo selawatan. Sayyidina Wa Maulana Muhammadin. ada dama. Terusane piye, Pak? Bismillah. Bisolatan Daimatan. Terus piye, Pak? Bidawami mulkilahi asik. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin ada zaman bismillahi sholatan daimatan. Apa? Isu kok ketek lho iki susu kok. Apa enek wong selawatan terus sehno? Allahumma apa enek apa piye? Maksudnya nganggo gerakan ini menghidupkan suasana panggung, hukum panggung dilakukan. Ora tau ndelok Romai Rama nyanyi judi. Meracuni. Gerakan. Lah gerakane enak apa terus apa judi. Apa enek to yo enek to Pak. Menyesuaikan lagu to. Kaya rumah samu lak umpamane lagu-lagu apa ki jenenge kaya iki mau selawatan. Wis ta? Aku isone Mbak Gus Dur aku. Sing piye? Sing kemis legi Mas, kemis legi. Isa kudu isa lah Pak. Paham sembarang paham. Isa tenan? Paham. Kemis legi. Ayo konco budal nji. Ngaji. Gak seneng aku ngono. Iya sorry. Ngono ki menghancurkan sampean. Sorry. Tenan lho martabatmu ceblok sebagai dagelan soleh jatuh. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh dek perkara kowe ngomong JI. Raiku terus pajahku lo tak deleh ndi arekan. Kene kene Pak mlaku ben ngowe nek akhire. Lho malah nek dikandani kowe ngono mesti we ngaji. Lah aku ra iso kok. Kudu iso. Diwarai aku. Kapal Pak aku sumpah Pak. Kemis legi. Ayo konco budal ngaji. Alah pintere precel kaya ngono kok ya iso ya ampun precel. Ya seneng aku. Seneng banget
Ayo isa lho. Taidoni lho. Kancane iso mati ngonone ora iso kemes lagi. Ayo kanca budal ngaji. Ngomong iki bocah iki. Wes to. Langsung ae lho aku seneng lho, aku seneng awakmu kok ngantek iso iki lho. Lancane yo diwarai. Kemes lagi. Alah. Ya. Ngopo lho. Kemes lagi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kertu remi. Kurang ajar kowe. Apa Pak? Lho aku ngono gak seneng aku. Gak seneng tenan aku medun aku suwe-suwe. Nyapa ora usah. Aku malu. Sebagai dagang pondok. Wis ta Pak. Isine kitab suci. Mosok digeceng kok Ya ngono. iya to, awake kan termasuk Sokidah. Qasidah. Sokidah dengkulmu. Iya iso lah. Oh, iya. Ngono. Ya. Kemis legi. Alah. Ngarep Bapak. Pretel ya ampun. Ndak terus piye? Awet saka ngarep. Ora omong kowe ngomong. Aku wetak mentil kok. Ketak mentul kowe. Ngomong kok ngarep aku gak apa. Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas Isine kitab suci. budal ngaji nengon mae yu ngatemi. Alah. Wah, apa kene Kenapa? budal ngaji neng daleme Pak Kiai. Lah kuwi bojone ngatemi goblok karo mangsaku. Ngatemi aja dijak. Oh iya. Ora paham iku angel kandhanane lho aku. Ha, apal ora? Kemis legi. Ayo kanca budal ngaji. Masuk. Nyangking tas isine kitab suci. budal ngaji Neng omahe apa Pak Kiai. esok nek pinter Terus dadi blantik sapi. iki lho gak seneng aku. Bapak. Seneng aku. Hei, Pak. Kira seneng aku ngono kuwi. Sok nek pinter bisa kanggo munggah haji. Ngono lho kok iso blantik sapi lho. Blantik sapi sik akhire munggah kaji. Dadine kaji sapa? Kaji blantik. Ngawur masamu. Dina jemah Ayo sholat berjamaah. sebab iku Ganjarane luweh kathah. Apa ta jane? Kowe iki nyapa ta? gerakan Padane cari bel apa piye kowe iki kucul kaya nggon masaku. dina jemah Ayo sholat berjamaah. sebab iku Ganjarane luweh kathah. gawe kopiah kalungane sajadah Bareng aku sholat, aduh dek katokku bedah. di kathok bedah mesti wi pas nggon mestak wi gogongane wek ngono to. Iya. Ora gelem jahit ning nggone Pak Manap kok marai. Lah lambiku rung dadi lho papat. Omong lho Pak To, aku nyilih kathok Ambon to Pak To. Iki lho, jenenge lho Mas. Yo, Mas saiki ngedeke Waranggono. Nggih. Mbak Maharani Velia diaturi jemeneng. Mas sepote sing apik, Mas. Yo. Cek. Hei
Oi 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 oi. Mbak Velia, J. niki wonten Mas Percil kalih Mas Yudo. Selamat malam Mas Perce. Selamat malam, Mbak. Anu, apa jenenge? Iya. Kowe nyapa lho kaya ngono. Klebon coro. Kenapa tuh Mas Yudo iki? Ya cah enom ya bebas to kowe. Apa enek cah enom terus cah wedok terus ngenang-ngene wedoke mlayu goblok. Ceria maksudnya ceria. Mbak, apa jenenge? Lia. Lia siapa? Maharani Aulia. Apa nih? Kupingnya Maharani basah, Aulia. kupingnya basah. Maharani siapa? Sing cedek dah, sing cedek, sing cedek. Cedek karo Mas. Maharani Aulia. Enggak pas. Apa wih? Maharani Aulia. Iki nyapa to? Enek kancane Ini waduh krungu ae. Enek kancane rada cedhek ate ra oleh iki nyapa to? Maharani Aulia lho. Mohon Umpama maaf. nek wong ayu ngene iki, Dik. Aku nemoh pengen dadi wong kok. Lah nyapa? Aku pengen dadi dhuwit aku. Kok ngono? Ya kok pengen dadi dhuwit? Menak dadi dhuwit. Piye? Manggone mesti nang dompet resik. Heeh. Sing gawane mesti wong wedok-wedok ayu. Heeh. Arek njimuk iki mesti deleh nang kene dibokonge. Tas. Dompet deleh bokong jimuk didudut alon-alon. Sret. Buka mak biak. Heeh. Tangane walus. Iya. Demi aku pamane dadi dhuwit. Langsung seret. Wow. Dicekeli ya awakmu. Dicekeli. Bareng ngono terus langsung dilebokno kene. Serat. Susu. Yo, aku roh pemandangan alam semesta. Ora penak apa dadi dhuwit iki? Lah ya penak dadi dhuwit. Lah aku ya ora. Sing kali wong ayu-ayu. Ora. Deleh nang kene. Aku dadi sabun, Pak. Alah dadi sabun menake apa lho? Sore-sore ape budal tanggapan Sing adus iki. sing atus iki biur-biur nyekel sabun celek. Pertama kene sik, wah merinding teko kene pisan. Kowe dadi sabun dicekel. Iya no. Pas ganti. Ya langsung cekel wis wae aku dicekel tak tamblane kene. Oh ya meneng ae. Ya meneng ae wong sabun kok. Oh iya iya. Meneng terus kok kene terus diuyak ning kene. Wah. Dek, nang daerah kene kowe diuyak. Ya iya. Ngono wae muni piye? Ya aku ya meneng ae. Lah nyapa? Aku sabun kok. Ya uyak ning kene iki. Mari terus suwi-suwi Tekan ngisor. terus teko kene iki, Pak. Wah, kurang sithik dek wi. Ya iya, awakmu timbangane dadi dhuwit kancane lho. Enak-enakne penak dek Ya penak. Kowe meneng ae, Ya meneng ae. Lah nyapa? Ya aku sabun kok. Dadi teko kene iki Pak langsung rowen iki wis mbuh teko ndi kene Pak. Aku wis teko kene tuwek klok piye-piye rasane iki sabun. Berarti wis seneng dadi sabun. Sabun Bar dinggo langsung dibalekno. balekne tek. Lah iki metu. Hmm. Jelalah iki mlebu. Nyapa? Wonge ora adus, ora nyapa-nyapa, ujug-ujug ndoprok ngomong, "Yes." Kowe dicandak pelek langsung mak piok. Apa? Aku pindah dadi sampo ah. Ngomonganmu Mas sampean upamane ya duwe bojo upamane sing alus karo sing kasar demen ndi, Mas? Lah nek kula ya tetep milih sing halus. Bosok ya sing kasar sing penak rada brindil-brindil piye goblok. Wong ora pengalaman nek kowe. Wong nek alus ki mesti penak. Lah kok iso penak Umpamane kong jagong awake dhewe dadi among tamu. Pamane nek duwe bojo alus dadi among tamu, penak. Koncone. Pamane Pak Lurah duwe gaya awake dhewe among penerima tamu. Iya. Monggo buka der. Wilujeng rawuhipun monggo. Katuran pinar. Monggo daripun wonten mriko lho, Bu. Monggo. Pak Bayan, monggo mriki dal. Daripun wonten mriko lho. Alus penak. Lah nek kasar Pak Bayan tuh. Pak Bayan tarik karo Pak Bayan. Jeleng. Bu Bayan, monggo rene Bu Bayan. Jeleng tarik itu. Pedhot kabeh. Sempal kabeh, menak alus. Bosok lak kowe bar tanggapan nak bojo halus. Lah Enak apa? bojo kasar nuwun sewu pene awakmu tanggapan. Terus omahmu kobongan. Blang, lak bojo kasar penak. Oh, tulung! Omahku kobongan, tulung! Penak ndang digebyur-gebyur urip terus akhirnya mati. Apa ki genine? Iso nuwun Ora iso sewu. kebakaran. Kebakaran sembarangane selamat. Dasar bojo halus. Piye? Kowobong bleng agek mlaku siji. Loro. Nuwun sewu kerotok-kerotok pedhot omahmu wis. Lah wi lak kebakaran. Anak dukun bayek. Menak sing halus. Lah kok iso? Umpamane, Bu, anu siapa Bu Rantini. Monggo tarik napas Bu, tarik napas. Lah niki men buka loro. Ya ampun. Tarik napas. Nggih tahan lho Bu. Buka loro rambutnya ketok. Ya ampun. Tarik set lho menak.
Lah nek kasar, mangko-mangko tarik deyel langsung katut sak mboke pedhot sikile. Nak bojo kasar. Lah kok iso? Malam pertama apa meneh? Malam pertama piye? Langsung tak kasari tes. Budal. Jajal bojo halus. Pripun, Mas? Sakniki napa benjing? Iya, Dik, bener, Dik. Urung apa-apa wis turu kabeh wong loro iki. Iki ya ngono kuwi ora nek dienggo anu ngono kuwi rumangsamu Satu, dua, gosok we. Ora. Kene nembang, Bos. Nembang, Dik. Pak, nembang, Pak. Iya, siap. Nembangnya napa iki nuwun sewu? Nggih, mawi nyuwun nada nggih saged Mas Berder. Ya jajane nduk aku nduk. Wonten pundutan saking ya kuwi Peye Mania gumantonging rasa pantek layar bojo galak ojong berwelase sing dipilih sing pintu gumantungi rasa riyen mawon nggih. Nggih, gumantung. Saged napa mboten? Saged. Wih, ayu menik-menik, Dik. Iya kaya benik tek Pak. Ayu tenan. dipanasi Mas. Nggih lah niki diwarahi joget nggih saged. Kari anganan welasang ison sambyang ya ngene ya saiki wis ilang ya oke sama ya sering siap mong kari Laro rada centil sampean ki wong wis bener lho Dek sing centile Pak piye to piye among kari angenan Oh ekspresine ya Mas ekspresine iya kuwi centil apa gejala stroke iya ngono ki iki lho cah wedok ya ngene iki saiki padha iki lho among kari angenan masa yo nek masa ndae ngono bareng manuto do manuto manut sayang ra apa manut piye pisan kasihan kas iya mlaku ngene iki tawasne jare iki kan ngene to nadane mong kari angenan apik ya coba ndok dicoba jajal rupane malah kaya kadal apik kabeh acok lho jajal tandek mlakune karo mripate blalak-blalak sing kemayu ya yakin iki yakin ya mong kari ilate ilatmu ya perabotane ilatmu lho jale Mas Yudo iso ora Mas Yudo iso ora sik saged tenan kula nek trimo gayan ngono kok ora iso lho aku pelatih kok padane iya jajal lho lah iki lho iki cah wedok gejala kencing manis ya kaya ngene iki kemayu goblok kemayu iya penyanyi itu harus sentil dan kemayu tapi Mas Yudo pinter ngendangi kok nggih piye Mas ngendangi piye Mas saged kula piye lagune apa misalnya iki lho gemantung rasa entar mong kari tato ketadut kendangmu apa sing 75-an to Pak cewilik to Pak nyampe ta suarane tuk jentuk ketak tuk tato ketadut jenge lho pasno bas kepepe lali ra ngentas lho suarane anu kemren ngetik middle tok kencengen lho yo warono Mas percil ayo mong tangan nih nyapa malah krengkres ya mong lah mong kari angenan welasan isun sambyang oke ayo terus no saiki wes ilang dadi tuyen wong liya tangan kamu yang kanan mana sayang rasane ketun temenan jujur sing lilo nyawang rasane ketun temenan sampai kapan janji mung kari
Wong edan. Lah kok iso dadi batang. Wong edan. Ora seneng aku. Ayak tak remet tok tipis. Lho aku karo kowe. Gak aku. Gak. Ternoda aku. Aku kembalikan ke Ra orang seneng aku. Kembalikan ke orang tuamu aku. Apa di omah? Ora duwe. Omah iki. Yuk, langsung gumantuke rasa masih bersama campur sari anu maling anu apa Bos jenenge? Alah. Apa Bos? Sinangkling budaya. Sinangkling budaya. Sinangkling budaya. Gelem iki ra gelem ya wis. Yuk. Iki mesti Dik. Iki karpete mesti nyilih ngene Pak Taman. Iya. Iki nek tulisane lho Oh, iya. Pak Taman Kersian. Apa? Oh, Pak Taman iki, Pak. Nyewakno karpet enek teleke pisan. Aman nih piye, Pak Guys. Yo di MC ini Mas. Yuk, masih. Tak beacok cengelmu lho kemarin urung tak MC ini. Hei, jenengan asline pundi, Mbak? Kali dawer kula. Oh, kali dawer dhuwur napa mboten? Mboten. Wis sing kene ya. Daerah kene ya berarti. Yo, masih bersama artis dari kota Kalidawer. Kota Sambel Pokak, saudara-saudara. Apa sambel pokake lho apa? Sak menit cilik-cilik nyenil-nyenil. Terong cilik-cilik, Pak. Dipangan keletus lho ta. Ya. Masih bersama artisnya Sambel Pokak dari Kalidawer. Yuk, gumantuke rasa. Masuk dik. Yuk, cek picek. Alah. Rosida. Wow. Oke. Wow. Yo, Ini. coh, Yo. diju menengke sepate sing penak. Semar Bodronoyo. Pripun Mas Sindan sing niki? Gegeden. Lah. Kok iso omong kegeden iki lho? Nyepelekne we padha Nyepelekne kowe. menjatuhkan harga diri Menjatuhkan harga diriku kowe. Isna ki gak gegeden. Ora gegeden Isna aku. ngono mbledos. Bledo, Kuwi padha ae lho. Maksudnya suarane ki lho anu kaya mercon. Alah. Rasanya. Senadyan to gedhi enek samu barang sing enak ya Mbak Isna. Lho, enek Nah. tenan kuwi. Delik apa ora? Lho, sing jelas ya ndelik. Rasane piye ora tau? Apa? Atas apa empuk? Atas ya enek, empuk ya enek. Ya. Nah, atas sih biasanya Pengen- marneng. Heh? Marneng. Lek Nempu biasanya album. Apa, Pak? album biasa. Album. Pak Isa muni kaya aku. Album. Alam. Alah. Males. Lek Mas Yudo wajah karo gelungane sinden sampean pilih ndi Mas? Pilih ndi? Lenti Pak Do. Weh, cara ki Mbak Isna kan ayu. Iya, Kuwi iya. mbak pilih apane? Ya pilih wajahe, Pak. Ah, goblok. Lah ya, Pak. Aku milih wong wedok tak delok saka bokong-bokongane. Bosok dintuti bosok we. Ya ora iso ta, kowe milih apa? Wajah. Wajah. Ah. Wajah diwalik apa? Gelungan. Gelungan. Lah tapi nek bokong diwalik apa, Dik? Lah kok jenenge genset to, Pak? Apa? Anu setrume genset. Strume genset. Bokong diwalik kowe roh takir, Dik. Iya. Iya, Pak. Kuwi jenenge pecel tumpang ya kuwi. Ya kuwi sing diarani cok bakal. Kuwi jenenge alias tempe benguk. Kok tempe bengok ta? Ono sewu jenengan awake kaya ngene iki. Heeh. Apa? Lah kaya mangan kaya tempe benguk sing digoreng, Pak. Heeh. Rasane gurih, Enak. Betul. tur suarane ya enak tenan. Sambele pedes, mangane awan-awan. Awan-awan. Wangan. Wah. Mangan awan-awan enek ese telek cecak bosok kowe mangan. Ora ngono itu lah. Ora. Piye iki? Lah ngaturne menapa? Jembar. Nggih, sing nganggo India Mas, nganggo India. Alah. Dadi nganggo fragmen sing nganggo India muskurano kae iso. Oh iya oke Ya. siap. Saged tenan Mas Kurang, saged ten. Oke. Kowe sik, Dik, tunjukkan baru saya yang akan menunjukkan. Pak Do. Bar iki apa Pak Do muskurane ya? Iya, iya. Ya. Sampean dadi apa Mas Yudo iki nggo? Anu wetno niku. Oh, Ya, jat tadi ya. mas aku Ya wit. dadi wit no, Apa dadi dadi wit. cakak listrik? Ya wit ya ora masalah lah. Kono Ini. Pirang-pirang nyangan jek wit ta itu dia. gelem cakak listrik gak apa-apa. Wit teh aku wit.
Wit oh. Iya. Wit piye to, Dik? Posisine. Posisine wit yo ngene. Heeh, nek dhuwur. Rada menclek, awake dimenclekne. Nah. Ya wis kaya wit terus. Ya wis lah. Wis kaya wit. Wis. Kayak ngomong ya, Dik. Ora oleh ngomong. Ora oleh. Wit masa omong. Lah kowe muni ae kowe iki. Tangane sep. Wis, rada endang. Iya, aku kaya wit. Aja omong ae wit ki menang. Agak ke sana sayang. Agak kesini. Isna. Lho. Sapa ta sing mbok kon sapa? Rono lho kae lho. Aku ki lho sing dikongkon. Isna. Cak Preci. Gimana sayang tere bae do dire bae dah. Aja kesle aja. Hati kumerane dah. Oh, carane India ya Mas. Iya Cak Preci. Isna. Kucek hotahe. Kucek hotahe oh jadi matawan. Iki nyapa lho iki. Iki ku mbok uyek. Lah uwet ki lah ya sembarang tar dikapane. Tapi aja sekitar kene. Menang. Muskurane dilwatan himho. Lah dalah. Gak seneng aku lah dalah. Gugunane Ya dalah. dilwatan Percil Ranjowo. Tengane ya ampun Gusti Allah nuwun ngapura percil Jayena Percil aja mbok ngonokne ya Cil. Aja mbok jejeki. Ki engko wae putil. Angel kandhanane kok bocah iki gak seneng aku suwe-suwe mah aku dadi wit. Lah sirmu dadi apa? Rayu ora jegos wing rayu. Iki lho kaya aku niki lho. Piye? Kawan sama hina bawane kareso sumereke cita bongko we Kabutan. bongko we Jangkrik nang abate ra umum. Gwedhi dik bae. oh genah teron bongko genah teronton kok wasok we Bisa kaya ngangkat beras, ngangkat beras rong sak. Masalah. Mak pelok ngono. lah ke musuh puso we Yo dapukane apa panggang wit ae. Gedine sakmene kok. iya Lah ngono. jajal Mbak sampean lak pomone nembang iki jajal sampean yang paling seneng nembang apa tak deloke jajal suarane barang terus ekspresine barang Ya apa apik suarane. Sing slow apa sing apa? slow sik Slow. apa suket teki apa banyu langit Cah cilik-cilik ra ngantuk apa wis bengi ndang mulih. Sesuk mlebu esuk. Sesuk tak tekoki jajal tak tekoki iki Pak Yuda iki ganteng apa elek ya Percil ganteng apa elek masuk Mulia le, kowe ra mleh tak idoni kabeh kok. nyapo kowe iki nyapo Oh, ngarani kok. kaya ngene kan lho Kuwi pomone didelen nek ngarep. Kuwi asli apa palsu kuwi? aduh roh neng ndi Jajal dungun Mbak, asli apa palsu? aduh Masa ta ya? Asli bae. tak idoni lho malah susu oh genas Aja nyapa wing aja turu ning ndi? Kuwi engko lek turu nek ngarepe lawang, Nyapa? dikira. Lah, sapa ngomong suket kuwi lho utuk aku lho ya sing ngomong. anak sapa ke sapa ya cok cengelmu tenan gimana Sapa iki? Anake Pani we. Anake Pani. Kalau ni anakmu cel lo ni. Singre diduati. Jogetmu lho, keroncong lho. Ngake sliramu sing tak tresnani. Kurang roncongi. Swara angkat keroncong mesti. Swara angin sing ridu ati. Ini modelnya tak
Modele kene nek sumuk ditepasi. Keroncongnya mesti dengan cacuk Pak Do. Oh kene ya rada munggah koyo kene. Aku karo ngono. Iya no. Ayo. Suara angin ayo. Suara angin, angin siridu ati. Asik. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Jan persis kayak wong non sesuk tambah terus ingin mlaku ning ngene barang lah. Kuwi apa? Persis apa? Wis mari barang kaya terus lho. Mari ya. Mari wisan. Ngene dhewe adek. Kena dalan grunjal lho gak mari-mari. Ya. Banyu Langit masih bersama Mbak Isna dari kota Blitar, kotanya orang Blitar. Suara angin, Banyu Langit. Ya.